I got some dirty shit to pick up at the dry cleaner. I got a tidy bitch to pick up, I got love Selena. Shawty hop up in the whip, but I ain't never seen her. Shawty love the way I whip it in a two-seater. Ya. Sahawan please. Aduh. Waduh. Cepai kopi bir mau beli malah. Alhamdulillah Masya Allah cepai kopi barang ja Masya Allah sogre kopi sesus kopi dah lepek cuma wah bari lepek tau apa pahit rada hahaha seger dari rengan semputian ya ini rambut putian ini kurang sehat seger keren, susun ini. Wah, salah. Seger. Semua kita sumber gawe cocok. Bareng ngopi, sarapan. Langsung makan aja, cocok sisuk poso itu nih nyelai isi rambaran suket sing akeh. Iya. Gua dulu hilal, dulu bilal. Aku mau nanti. Semangat mah, terus suwen gimana? Rujak dawet, keok, wayai ngarit, kekok, wayai ngarit, kira wayai. Kono kita suka kan doi gede kita mah iya kono ae wah nih ayo gendingan ora bangun pentok teot wayai musik jangan yo ngono tak lagokno jangan nget-ngetan dah ngono ku rondo apik rondo anget-angetan wis semangat deh malah jangan nget-ngetan ora enak rondo nget-ngetan kemeh gebaman ora dicak ora teh kadule ora kabar ya semua Jom dayu kan? Ramadan tiba. Selasa Ramadan itu. Ya Selasa Ramadan itu aja. Saiki Senin. Selasa Ramadan aja kesempatan iki. Oke sip. Nah,
Terus pantang maju. Ayo, tak gelem pakaran. Oh. Ayo lo. Wis kena. Ya lu meneng kene ngene iki. Urip ning desa melu mbah. Ya wangon ngene iki. Lah nek ning kota kono ya ora ngarah jan. Wis cekelan mobil. Wis ora panasen, ora kedanan. Ning kene wis panasen, ambu badek. Lek malah lebus kabeh. Ayo. Wis dalu engko ndelok Bilal. Kayak sampe. Laki. Oh. Duh. Ngomong jesuk iki tak enake wis akeh. Alan turu-turu sewae sithik-sithik ra kene iki. Ngene iki sesuk wis poso kan. Oke. Akeh lumayan. Wayahe. Suwe ra wayahe. Nah, silir-silir angin dah. Parmi solawatan tau apa ngono lho kok poso-poso kok nyanjine kok balik ra kabar bisa kok ngono ya kayak piye solawatan ngono lho cacak Vendelop wah weh lah kurang tuh mek ra poso iki kurang poso malah ngombe saenake dhewe ya anjen yo pengen agur anem yo teles terus. Padahal aku ini ngorong gitu lho. Lagi poso no? Lagi tak kira bulan Ramadan sih. Lah. Ramadan nih pada poso lah. Masa Ramadan nih bulan biasa be. Ini poso apa? Gua anggap ra poso nganggur dak. Ya enakan nah. Yo sini ae. Iki lho saudara. Suah kok. Lah iya poso. Lek poso iku kok kae ngombe dhisik. Iki nek ngombe dhisik, iki sithik ngombe dhisik. Aja elek ae kowe. Saube seger. Gak ombe. Iya sik. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Gak batal ya Allah. Ora, batal sok. Nah, seger ya. Yakin seger. Suah sih. Suah ya golek iki lho panganan. Golek iki tegale bayi iki ono telon. Tegale bae kae yo. Ah, ger poso, ger sore ngene kene mantel lho. Agar ngono asine nang omah iku aku ngomong poso. Agar kene bakal telo meneng-menenge sepi. Lakuan. Yo. Bung golek telo sing tuwa, nek sing tuwa. Guri kono ketana murah e. Yo. Lewat guri ade mau. Yo sembarang kapung yo ono apa jenenge ku? Kayu-kayu teles iki jane. Kayu teles, kayu garing nggo. Garing ah, piye lah ono godhong-godhong garing bisik poso-poso. Ger. Mario, wah, sowan teng bosku. Ora rumong ah. Weh, opo? Ngombene kari, ngombene. Iya. Sereten. Ya, sip. Ayo. Ayae. Lo ayae. Lek lili sapine gedhi, poso marai apa? Lo. Nama iki lho double masuk iki. Masuk. Sik. Aku di diwari baku di Terawang sik. Tuwa ta. Delok sik. Isor aduh, malah coklek. Malah tuwa inom iki. Nom golek lho. Wis mobil golek lho. Wayahe. Mana? Heh. Asem sepede. Aja mlayu kowe. Asem mare. Rene.
Jam lah yuk, asem. Kene Bi, kene. Kene taleni kene. Gam colot, taleni kene. Waduh. Aya makan. Wedhus ngene kandanane angel kene ora tau dipakani. Kok mam? Lu jam ayo sawampluk. Ono apa, Lek? Asem ane. Mata kok sawamplak no gondrong gimana? Delok. Mripatmu pitu. Ngene iki. Pitu. Angkat no ke malah ketara wong istirahat. Sesuk kowe poso. Ku rasa gawe ngemosine wong. Untung wis sumuk iki wis poso, Lek. Masame iki aku ora istirahat padha ae. Keselen lempok ngel-ngel wedhus ini Masya Allah. Ki wis rasa ngamuk-ngamuk iki bulan poso. Poso ta iki mau? Iki bulan apa? Iki saurung poso. Posone tanggal 6. Selasa. Tiapuk lambem ke malah. Lah kon enggak weruh. Iki ki wulan 1. Wulan 1 Ramadan, Lek. Oh, kono bareham tapi he. Siki. Nyamplak iki malah ndak wis malah. Wong aku iki ora emosi. Darah turun nih lo, darah turun. Astagfirullahaladzim. Saiki ngene. Bukti poso ku apa? Pejanji ki antara syarat kau wetok cengelem ki. Kamu ngarit ngene lho, landhepe ra kaprah. Sampai tek iyeng. Buktine ku yo, ndek bengi ku trawean. Kira trawean ta? Oh, ora Ji. Aku keturunan bar golek suket. Iya le. Mosok abre rayaan ta ono. Sholatu khairum minan naum. As-sholatu khairum minan naum. Bener berarti. Astagfirullah. Ngene ae, Lek. Piye, Be? Ngene. Ngene lho, Lek, keadaan yo. Iki wulan suci Ramadan. Saiki piye sedurungane piye? Durungane piye? Ngomong. Ya. Poso marayo boleh. Mbah. Iki lho gede kok. Ayo coba. Yo, saya batek-batek. Mateng ngasut. Ji, iso ora, Lek. Hei. Apuk ke malah. Suwe lambem. Sing duwe. Hei. Balik. Ayo, jam layu kowe. Oh iki Ora wedi. celone mbahku kok. Rene. Iku sapa iku? Wis kene wis saune ngarepmu. Iki gelutan sapa? Sapa soalnya gelutan. Lah enak. Telah mobil ya, tak tawarin dia bisa. Enggak tawarin dulu semua di sana enggak telur. Yo nopo? Ayo. Wis ah. Ono apa? Ya apa lu pan iki. Surupan sih. Taruh kiai. Allah. Wow. Sekali gua kenceng lu. Ya Allah. Sorry, Pak. Ya. Oh, saya. Kondo ket mau. Saya ngombe. Bener. Lho, kok malah mau ben iki piye lho? Lha iki mau ora poso iki mau. Ora, poso mari opo? Rasa poso gene. Astagfirullahaladzim. Lah kowe le, poso ta ra? Besok ya poso. Tapi moka. Lah ilaha illallah. Gure.